apa gitu kan kini Dewi ini gabut banget ya ini serano pancane kayak Eke Ferry kan? Hei Fer! Hei! Hei, dia apa? Oh iya iya, Tarono! Hei, Mas Sri! Kowe nganti wae kok ora tau metu saploke dolan gendong sangar-sangar iki. Aku ki anu ya, akhir-akhir iki loro pirang kudu jenenge. Oh, aku ampuh banget ya loro musan ndak setan ya to. Mulai jeblok cah iki, kae loro iki go Jawa. Oh. Radong aku. Ya wis kene nunggu-nunggu kene. Kowe ngopo ning kene? Ya nunggoni bocah-bocah iki yo yo. Aku mau niate keriseng dolan-dolan dene. Ya wis iki sekon ndi? Aku. Yo ngene iki nek wong loro vertigo. Yo tak piro iki sik iso ndelok-ndelok setan ya lho cuk. Wah, tewasen arep kok cuman melu pelajaranmu. Wah. Wis cereng-cereng ati dolan wong loro ngene. Oh, iki enggak, wah, jan suara ketemu iki. Ngene iki ra binom iki. Wis sandal gur sandal jepit. Dolan iki lho gur sangu dhuwit 2000. Waduh, kan. Tau apa yang merasa aku tuh suara kepeduk ini berarti ngebasi nge wah siapa telepon nih? Bujuku telepon cok bujuku halo? Apa ya mah? Waduh lah nwe nak durian kira retiau nah ukur nge duit rong ya wih apa yang tuh durian? Alah. Iya. Engko tak goleke. Ning sik ora lagi ra apa? Oh iya. Ya wis. Love you, Ma. Wah. Apa enggak? Bojomu njaluk duren. Apa ya? Padahal aku durung duwe 2000 kuwi. Malah tenang wae. Kan suara ketemu karo kowe ta. Engko tak bosi kowe. Ora kepenak ge. Ning yo matur nuwun jeneng. Alah. Biasa wae to, karo sapa wae iki lah. Lah ning ora reti sak dol-dolan ngendi? Oh, si Putra reti iki. Pak telepon wae ya Putra ya? Oh, coba teleponan wae. Kat kat kat. Aturno si Putra ki sapa ning Google lho? Lah, mbuh sing guys kan arep sapa? Kabeh-kabeh opo Putra? Coba nek tak takon Google. Oke Google, sebenarnya Putra itu siapa kamu? Sebenarnya Putra itu mantan saya putusin karena suka ngompol sembarangan. Lanjut. Oke, siap. Halo. Halo. Kowe iki nang ngendi? Aku nang taman kota iki. Kirene wae penting, aku yo nang taman kota iki. Oh lah, kowe yo nang kene to. Neng di. Oh yo yo tak non tandono. Yo yo karo Ferry barang aku ya. Oh yo wis, malah meneri we nek karo Ferry. Kirene we. Yo. Suwen, lah penting malah ora teko-teko dhewe ngene ora paten. Oke. Oh. Angga karo Ipal wis neng kene jebule iki. Oh neng kene. Oh, tak enteni neng kene malah. Ayo ndono ayo. Ayo. Karo Peri trane dek. Karo Peri to? Heeh. Kayak pacaran dek. Wah, lah ning ndi ya karo anu wong iki? Oh, lah mau ora gelem ngomong mau ning ndi pas mau. Oh, ya lah ali ye. Coba ya digoleki. Ayo. Wah, wis kesel aku, Fer. Lah, goleki ngandi ya coba dideni kene sik ya. Ayo, aku yo kesel banget. Kok tak dideni kene wae, aku tak WA-ne wae. Lebih aneh sih cowok iki. Oh, wae anan wae keseleng golek ya. Bekas marah aku ora rontok nek bener. Yo. Ninggu kene penak ora? Penak banget nikmat iso golek inspirasi lho sambil nudutan. Nang ketok dhuwur e. Wis ora ya aku. Tak nyoba. Iso gak dicoba. Waduh.
makane dadi wong iki ora ndek-ndek, ana wong kok semeter kotor. Iki kanan sud wis takdir iki. Lha endi putra iki ya, ora teko-teko iki, suwe tenan ya, Jan. Nyambuh cah kae. Jarene syarat rene ora teko-teko. Pokoke suwe tenan iki. Ja, bojoku muring-muring iki. Wah, lha wis HP-mu kok ana WA iki. Sopo iki? Wah, putra iki. Walah, wong iki ora arti dalan arek iki. Malah jare ngenteni tuku penantian iki, tuku penantian kono kae. Ya yo rono wae nek ngono. Ya wis, kae rono. Ya ayo. Kayak putra karo Ferry ya lho. Wih, ooy karo Ferry gak kayak emang pacaran. Ooy Gege kok gak homo kayak gak irono wae iki. Yowis gak irono ya. Wih, Mbak Sosri. Yowis kayak pacaran kayak gini. Ayo ame, tadi kowe ket mau ngene kene. Jadi tuku penantian gini. Lah iya aku menanti kowe ket mau iki lho maksud e iki. Ya. Wes wes gek lungguh kene. Lah kuwi ya ono apa jare penting iki? Cuk. Dur kelen tuh. Nah, munggah semene wae angel ora umum lah. Oh, semua makane kowe dadi wong aja dende tinggi semeter kotor lho. Nah, kowe barang kowe iki ya semeter kotor cok rumah samu. Lai suara metu jere kena indigo. Goblok vertigo. Lah tak kira indigo ya dulu. Dulu setan-setan kae. Ya yo ora kepiye meneh cah wong jenenge yo biasa. Mikir itu. Tak kira cek jomblo iki. Lah opo iki gemu ora nang DM? Aku asli nunggu DM ini kok Gisel. Wek ronda wek ditunggu-tunggu. Kandani yo. Iki mesake gempi. Lah ngopo? Aku sayang ngerti sel. Wes. Opo rondoe digoleki aku saiki butuh duren. Kowe dur duren sik adol ning kene ning ndi ora? Kowe golek duren to? Heeh. Ayo, napa engko tak blake ya? Alah, bojoku ora tak blake. Wes kayak golek ngerti to golek. Ya semangat. Aduh. Begitu Bu, atur apa boleh duren iki? Ais tenang kowe to, pokoke Mas Putra teko masalah lho. Asia sing bareng. Oke ayo. Kae lho, kono kae lho. Ah, yo kene iki lha sing bakal jure ni. Ora boleh kene. Dene cek tak dulu yo ketelu iki jure ngono. Ora yo nang iso. Ora dulu nek sing trek kuat to. Ora jeblok. Iki nek di ora, Mbak. Iki yo, Mas. Balik nol, Kayaknya durannya loh mas, ada durannya apa nih kayaknya.